Iki lho nganti tak siapne palu, lek enek sing ngutang, tak candak lato-latone tak kepruk. Piye iki, men? Toh, gelem ditulung apa ora? Ayo, Jong. Siap-siap, Jong. 1, 2, 3, tarik, Jong. Piye Pak Men, jamune mantep ora? Beh, lagi iki aku ngombe jamu rasane mantep ora karuan. Sampean iki lho, Mbak. Bakul kok ramai gak karuan. Enake sing tuku. Ya biasa toh, aku lho dodolan, mosok prengat-prengut. Kadang lho wis tak servis pol, sik ana sing ngutang. Lah nek ngutang nyapa? Iki lho nganti tak siapne palu, lah anek sing ngutang. Beh, kayak apa? Lah nek ngutang lha apa? Lek enek sing ngutang, tak candak lato-latone tak kepruk. Piye iki nasibe Joni? Lah nek duwite kurang. Aja to kurang 1000 wae, tak kremes lato-latone. Ngopo? Duitmu kurang? Ora. Sik ya, wetengku mules. Nanti gue? Sik, wetengku mules. Jancuk. Nah, kok kae? Kondi Pak? Nah, kok kae saliman kok kesusu? Ngombe jamu nggak bayar, ngutang. Alah, Jarno. Enak apa ora jamu nggo bapak? Nya, sing iki Ngapa iki? racun. Lah iya ya. Kene lho wis ngalah. Kok isih disalahi wae. Kurang apik piye ya aku dadi wong. Kerja rino wengi ya wis tak lakoni. Bendina ya wis nang sawah. Kon nangon sapi ya wis tak ngon. Gur nyileh duit 200 wae. Ora diwenehi. Juragan apa kuwi? Nasib kok ya ngene. Ora iso dipercaya wong. Apa aku takon Kang Dadon wae ya, bike duwe pergawean. Lah Kang Dadon kan calon bayan. Mestine duwe hubungan diplomatik karo pengusaha-pengusaha ning kene. Coba ah, tak golekane Kang Dadon wae. Jane Kang Dadon iki ning endi sih? Golekane angel ram. Sik, tak telpone wae. Biasane nek ditelepon iki kakean alasan wonge. Tak videone call ae. Sopo iki ganggu iki? Oh, apa to men? Ganggu Lagi ngopo, Kang? Lagi ngising yo. Pak. Ambune, Kang. Sampai tekan kene, Kang. Canggih ya HP ku. Video call kok ambune sampai tekan kene. Oh, apa to men? Lah kok nang kene to, Kang? Lah ya ambune tekan kene. Lah ngemanganmu apa, Kang? Alah, kamu ngosen-ngosen mercon kok. Lah gelem piye mumpung durung tak sentor.
Lah wong koclok kuwi iki, Kang. Lah piye to kae? Beh, tak goleki nang ndi ae. Sesuai penerawanganku, mesti awakmu nang kene. Beh, kok dukun nang nganggo penerawangan. Awakmu ora kira nyandi Jup, mesti nang kene. Pengangguran tetap ae lho, mesti ora nang ndi. Wong padha penganggurane kok ngelokke kanca. Kondi awakmu? Ya goleki awakmu to. Meh ngopo koyo penting ae. Ngene lho Jup. Mau ah, kok kleru maneh. Awakmu lek duwe ide mesti mburine ngejak gegeran. Lek wingi kliru Jup. Tak kira wingi rondo tibake duwe bojo. Mulane apa-apa kudu teliti sik, aja langsung disikat. Awakmu lek soal ngene iki ra kenek dipercaya. Kang Dadon iki jan. Calon bayan kok gak duwe adab blas. Lah, iki pedae Kang Dadon lah. Sikat ae. Ben wonge bingung goleki. Beh, gak ono rimet tidak iki. Kaya awakmu ora tau kliru wae. Sisik. Kayak Pak Min kae. Piye iki? Piye iki? Wah, alah, piye iki? Pamen. Tulungi. Untung bedera apa-apa. Loh. Lah di Pak Min nih. Aduh. Aku nang kene, Jup. Nyapa tekan kono? Wong tuwa kakean polah. Wah. Koclok, pola sepatune tok. Jane iso ora, selak kecepet loro iki lho. Alon-alon, Jup. Engko lak potol engko. Wis to, manu to. Gelem ditulung apa ora? Ayo Jong, siap-siap Jong. 1, 2, 3, tarik Jong. Masyaallah. Jancuk. Beh, malah katut katok etok.